Arga krida utama saking dusun Gamul Sala tiga yen lepat nyuwun ngapura. Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi ashabi wal karoti al-fatayati rotal alamin ya uhalaju wal harami.
warisan Yura Prabu cepat sangka kali aya aja dolan lan wanita mengko mundhak asik citra Tandang tak lakonane kemangi dibubuk lapo kadang janji jebor teko ciusa kelase aku melu selawase ciu gambar manuk aku melu apa itu Bye.